ngapa jane mbok terus terang nek kira-kira urku dara ki ngandake anak-anake giatut kok jontor-jontor sena terus kon nyebar golek awake dhewe ora usah wedi to kowe mungsu wong tuane Gatul kok jontor-jontor sena cecekane untune mbok cangkeme sing apik gong ngapa ora ana wonge kok santai wae ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu Oh, bahasa Indonesia rata berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nah, upama ndoro karo kanca tekan kene, ndoro karo kanca senengane ngunter sirah. Aku ya kondang ngunter bayar. Ndoro Antarjo nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndoro Antasena, kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora ndhe sopan santun, ora ndhe tata krama. Wani karo wong tuane iki sing ngontos endok. Antasena, Antasena. Nek tekan kene, tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora. Oh iya. Pandu. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka iki lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat rembat gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu e. Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Mana hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Sarian putra lamun kawakasan Ya kau wisanggeni moyo Wisanggeni moyo Wisnu Pratinto Wisanggeni moyo Wisnu Pratinto Gong Kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Datang nantang Ndoro Werkudara iki ngopo? Lah aku ra sing aku ra mbelani dapurmu iki to. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndoro Werkudara barang Ndoro Werkudara maju terus kowe mundur nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka terus. Kok cilaka? Ha iki Ndoro Werkudara goleki kowe. Kowe maju dipateni karo Ndoro Werkudara. Ha kowe? Aku yo katut dosane. Wong aku ya nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ah urung ngarep metu kok. Lha tekese kowe mau kok ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu? Entuk Baladewa ora luwih cilaka. Rumah tau kowe iki nek dolanan bebaya kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter trimane urip mudhar watur. Neter ketrimane urip, Tru. Sisan gawe wong netar ketrimane urip ya aja mung cilik-cilikan gedhe sisan. Nek nganti Ndoro Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka, heeh. Kuwi isone ampo ki mersa saka kersane sing gawe urip. Wo. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus sok nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Mm-hmm. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora digdaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Eh. Ora iki tenan iki. Heeh.
nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. Ngomongmu ora ketemu gugur. Ora bakal temu omah, wis to, yakin. Niki cilaka ya awak dhewe. Mlayu ayo kok mulai yo. Mulai piye? Mulai neng nganti mulih neng Karang Kadempel, matur karo bapak. Nek Pandhawa 5 ora tekan Karang Kadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil. Ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono? Bapak ngrungokke omonganmu. Piye Petro? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa mung papat tur Pustaka Jamus Sripasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah diarkon piye, maju ya mutar, mundur ya kelangan wong tua. Nek cara aku ya, Tru. Tinimbangane mulai kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledok. Sidede blegobodobo. Si blegobodobo, sidede blegobodobo. Angel kata-katane. Ngono wae. Wis diikhlaske, mati ya iso wong urip sing dinteni apa? Kejaba mung modar ta. Kowe karo aku ki mung ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati saya ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara kowe. Oke. Sing mungsuh Ndara Baladewa kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mulih aku mungsuh Ndara Werkudara kok kowe sing mungsuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Gandapan mulak malih kowe nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene tutuk-tutuk ngono kok tutuk-tutuk saka kene ya ora apik ngono kok kon ngekeki kamar hotel ya mlayu ta yo mlayu nang ndi mulih yang jawab dewe mati tenan gong mergane mati tenan wah modar tenan iki kowe ngapa e kowe ngapa lho mlayu nendi sono ati gong ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira urekku dara iki ngandhake anak-anake. Giatut kok jontor-jontor sena. Terus kon nyebar golek awake dhewe ora sawedi to. Kowe mungsu wong tuane Gatut kok jontor-jontor sena tetekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cocok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garuda tekan kene, Ndara Garuda senengane nguntir sira. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena, kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing ngontos sendok. Antasena, Antasena. Nek tekan kene, tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora. Oh iya. Pandu e. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Sira drembat grek. Wah. Kap grek. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu e. Maksude nek balik kanan ngono ya iso.
mau hadap kiri nek iso. Iso. Balik kanan. Krak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae truk. Kowe kire kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet, pucet matamu. Konangan. Rene. Ndoro Antasena ora apa-apa. Asem. Tapi njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa, aku kecelok tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha le petuk, ha to. Guyon lah. Cilubah. Wis wong tuwa kok dicilubah ya. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu nama lu? Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendel. Terus metu njaba rame banget. Riko Bagong panomane mendi minggat nang dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. Terus tekan kene iki. Lah aku mau dundang bapak. Wuh, timbali Kang Rama. Heeh. Kon golek iki karo Bagong. Kon bontotane kon ngrincung sikile. Mudhar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane ene ngopo to, Pak? Bapak crito nene bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Iya. Pun ngerti ceritane? Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang karo tukang torjo sing maune arep mbonto kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwaca, karo Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena, tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Gilani ora. Waya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau rata itu gitu. Ora tak anggo dolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane? Ngene, majuwo mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangi nek ketoke meng ngapus-apusan gitu. Ha piye? Ha iki kok kon majuke nek lara-lara tenan lar nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambimu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karo pede? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes, bes dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing sok liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parang Tritis. Goblok e ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kula loro tak dandani gelem ra. Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya gawe ya nanti, lek nyewa nanti. Lho nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lah tak ngundang Cipta barang ora. Sarana Cipta iki tegese nganggo kebatinanku kok iso wujud kaya ngono. Oh, siap, siap. Urung mesti lho aja dijupuk sik, urung mesti. Wah,
ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sak. Wene cara kuna seneni kowe. Oh, ndukoke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah mbiyen seneni simbahku mbiyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Oh. Oh, mbiyen ki ndukoke wayang nganggo sasmita to. Hmm. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhani. Anggere muni ngene Gatut Kaca. Hmm. Nanggri dalangnya Anoman nanggri dalangnya sobo Antaséna gumbulmu mlocot ana wonge ra wis ya ngono wae ya nggih ngorek tekan kene lha kula mengene diajar nek ndara Baladewa weh nggugu ana Baladewa ngembar mati glendang nang kono kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Truk? Percaya, Nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca di mati kowe bles. Mati tenan kuwi sing nang dhuwur sirah kuwi kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gongge. Manut pokoke nggih, pun pokoke tak cipta nggih, monggo. Ngempet-ampegan. Ayo Truk. Ya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Eh sapa iki, Mang? Dekmu. Aku kok mangling ya? Karo saya dhewe kok lali. Wis suwe ra mangling aku. Wis ndak kok kean omong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winaya ngasepi sumimpen. Telenging kalbu ong pambukaning warana tarlen saking ong ical wujuding kelurah Bagong miwah kelurah Petruk babar dadi wujud nata mandura miwah Raden Werkudara. Kleru. Truk, Nun. Gong, Nun. Waduh, lek ku maca mantram sajae kleru. Sing karepku dadi Baladewa ki Bagong, lah kok malah Baladewane Petruk. Pun mboten napa-napa sak anane mon. Ora delunggung isorone, Bapak Werkudara lungo dhuwur. Aku wis malih, Truk. Wis. Wis ora Bagong, wis ora Bagong kuwi to. Aku wis Baladewa iki lho, sandhangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki nek ora mau mati ngono kowe, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara iki ora iso tenguk. Nyiw. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakal mudhar kok. Aku mati ngopo? Lah nek sinuwun Mandura ngerti tenan, wah, iki aku ngedep kaca jejeki siramu. Iki
Wah, ana werku doro sudet. Aku dereng mlendrong. Apa nek sudet kudu mlendrong apa? Ah kudu ora ketang sudet. Ana mlendrong ya ra sip. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara, tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pak De, penges tuku tambahan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Bapa Werkudara. Aku mau dadi Werkudara anu Baladewa wae, Tru. Ora wis, wis angel diganti wis gawe wis. Swara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina mung kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wong. Wis wis aja diwah-wahi ya, aja. Anu apa rasa diputer-puter, Go? Nggih. Ndak wah volumene, nggih. Bapa Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapa. Wah. Nganggo omongan. Wah. Omeh wae wae wae. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena. Anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapa karo sapa? Karo ibumu. Saka ngendi? Tamasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya, ke ya Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Ora ku doro slamet to, Yayi. Pangadure Baladewa kakakku slamet nek tapi. Pun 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 ngenten niku ora apik pun mungkin nek diajar niki sing diajar nek kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sebrono aku ki ya golek pekuripan. Yo, Werkudara. Wis do linggo kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya, Pakde. Wis ora usah kuwate aku sing bakal nandangi karo Nata Mandura apa dene Werkudara. Eh, tangane kleru. Ki nang kene. Eh, pokoke kudu toto-toto. Iya. Nek kudu tekan kene, nek perlu kuwi ora usah omong, kok ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah ciloko. Iya. Nganggo kata-kata kok. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sik sing metuke apa kowe siki? Kowe siki. Aku siki? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani dorong to sine kaya ngene iki men iso mirah-mirahke Nata Mandura kok malah bali. Wah. Kongslet ta, Truk? Telake mingsle. Acing nyuwara gedhe ora bali-bali. Loh, lek loh, iki nang arep Baladewa karepe piye? Panus maning jajalan ati iblis sanak. Iki aku kok medhep kaca iki piye? Iki sapa iki kok nandang cara Baladewa iki? Wah, jan. Jagat Dewa Batur ya jagat Maitungguru aja ngawur gawar ngawur. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adiku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jasa iki aku ora panglingi. Iki suarane Petro iki sing mati iso ngembari karo aku iki meng Petro. Iso nyuara padha karo Baladewa meng Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Es, ora usah dadak kowe arep nem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe apa aku sing tekaning mati? Wah, kelakon mati jeneng aku. Ha, mati jeneng iblis lalat menuk.
bajigur kenangan. Mati. Wah, gue ngembari haru warku doro. Jeleh urip. Wah, kusok jeleh seora. Karmu biye. Wah, setan. Gue nyuworo sing suwe. Wah, iyo. Ayo gue tutu warku doro. Aku warku doro. Tutu warku doro. Wah, edan. Sinayeng manggung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitiran ing asta kang mitiran ing asta aning asta Setyaki wonten imbalan Indonesia tidak kanti yang mengajab supaya Prabu negara Ngamarta mergo pun kakang nyumpeno yang itu Ngamarta kaya kuncatan yoni lagi mula kuatir penggaling pun kakang itu Indonesia tidak kanti tanpa tidak jarwani bakal tindak menyangendi pun kakang yayi wonten timbalan iki wis tekan tapal wates sak jabane ngrangkah negara Ngamarta kasinggihan lha kok tak ora mati nduga kono kae ana ing kadohan bledok mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokan ing jagat lelakon sing edapi-dapi wonten mlopo Prabu tak sawang kok Prabu Mandura kok padha gelut karo kok Prabu Mandura lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki wonten pundi mrene to kae sawangen satu ngiri lampan ini ngedapi-dapi kok Prabu iya kok Prabu menikah titi sing sang iwang Bathara Wisnu ngertos dateng lampan ini ngelampah lan ngertos dateng lampan ini dereng ngelampah meski mawon kok Prabu mboten badi kekilapan dateng lampan menikah marata coba tak sawang ikan di koco paisan ini lelakon apa Setyaki kalau semanggakan Katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara rek kiri-kiri ronang kono. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngora. Kon menapa kok gumujeng? Lah bareng tak wespadake Kaka Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining Nalindra ingkang citrane tan prabeda Kaka Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petruk. Iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? Mboten ngertos. Boyo dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten, dipun paksa iki mboten saged.
kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Mergo ana sing dandani anakku ngerandu gumbolo kabeh lakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak keling seman. Lah iki. Ana ning kene tuwa tandha pitakon ning pun Kakang lha kok dadi padha regejegan. Puno kawan karo bendoro iki eneng lelakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misao Baladewa. Nggih. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh nggih. Rugeten jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istaken dawuh. Ayo sedaki sawi kula diraken ora Bu. Narpati Dwinaris Dwinareswara Kresna Kalangkung Omong Kalangkung tresnaniro marang Diabanon Cinawi Oh Kresna wonten dawuh aja mbok pisah. Aja mau bisa menungso rata tarang. Wani ngembali para panguasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembali marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mau bisa. Inggih, inggih kula ngertos. Kok Prabu sare? Wah, ora iso. Sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mau bisa. Warku Dara kuwi tak idiake sirae. Kresmin. Kresna aja bisa laidai-dai men ora keju awake. Iya iya ya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok ora pula aturi sabar. Ing atase wong kakang iki nalendra mandur dikembari karo menungsa ora tatanan.
aku sing dikembali Kresna. Aja percaya kuwi Petra kuwi. Inggih, kula ngertos sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petra lho Kresna. Inggih. Inggih. Sediaki, sediaki. Wonten dawuh Prabu. Ya syukur si Adi ento iso misal ora kan. Nggih. Menapa kok Prabu Kresna dahar kepelan panganan dhewe. Setiaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petruk ora turu kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk wae dudu. Dudu senjata cakra taman. Ya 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 Petruk, Petruk. Ojo nggunakake senjata cakra ora. Gondrene ya, ijake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya kalau kae. Aku adimu. Aku adimu Werkudara. Iya, ya Werkudara sabar ya. Iya. Wagre kowe isih milih kaya sudet. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine kagang ni. I. Landhep apa piye? Bar tak go ngirisi Brambang. Werkudara aja semrut, Werkudara cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petruk kuwi iki Adilana kuwi. Kuwi wani karo pon Kakang mergo pon Kakang belani karo kowe. Lho, mangkene piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika lalaripun kados pundi? Lho, kose to. Si Adi ra lagi wene mras teng Gunung Amarta to? Lho, nuwun sewu. Kula nembe ki mawon sowan wonten Gunung Amarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Ko Prabu nembe ki mawon ko Prabu Ndrawati rawuh wonten Gunung Amarta. Lho, kose. Kose ra. Lah sing nggawa pustaka Jamus Kliwasa iki mosok? Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Yayi Jamus Kliwasada ngandhakake Ndrawati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah, rak tenan to. Wah, tenan. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentolo karo Sedewa. Pon Kakang mentolo karo Petruk, kamu kowe mentolo karo Bagong tadi. Iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek kesusu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasano. Aduh, aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulidan. Lha kok sik dadi iki genahe sing duduk sing ngopo toko jaman semana duduk kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho lho kok sik. Sedewa ditundung minggat? Yo. Sing nundung sapa? Aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya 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 wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Hm? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndrawati sing sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klimasada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandone negara Ngamarta? Wah, ambo aku ora weruh. Kira sano sae. Hm? Apa dianggep sing dadi panyokro bawaning Nata Mandura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasano. Walah, ijake. Sapa? Mbuh, sapa? Wong arep ngidak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono didaya e padake. Anggere lali suarane. Wah, Prabu piye? Satrio tuwi nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye Yayi? Diapure. Weh lah, nonyo aku.
Kau Prabu sampun. Anggapnya kaya bolo dewa tenan gitu. Lu mengemuni yayi orang itu, yayi mu dewa wong ya. Iki yayi nih wong pirang-pirang. Iya yayi. Kau Prabu sak menikah ngaturi salin kados wingi ini. Lu salin wih. Ya ini kalau ada salon sing buka. Kau ngaturi salin wujud Petro. Aku ki ora ngerti piye carane iso dadi bolo dewa mau sing dadi bolo dewa ya Antasena. Kuwi aji loko. Werku dhewe ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan tok kowe aku. Yung. Iki edan. Gua kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning nata Ndrawanti kuwi bali kaya wingune. Werkudara nggih. Werkudara? Nggih. Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Baji kering. Bareng dicotok suarane Bagong. Ngampleng cengenge. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene ora kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowane negara Ngamarta bapak gerah. Bapak niku isane waliyane Rawata Majati, waluya ngene nandang raga nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Arang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diastana Tandrawati Ndrasdewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kok ora wani bali. Ning ati bapak takon Petro endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang nek Sada pripun? Lho. Apa bapakmu lek lara wis banget. Wah, wis ra iso apa meng mripate tok sing kedap kedip. Enak didutui dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek lara kabeh mesti ngono kuwi ya. Nggih. Abeh niku. Turun kok larane. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadi kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petro, Nun. Kowe bali yo. Lah mengke nek bapak takon, sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sak anane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka jamur lima sedo mboten ketemu. Neng nganti bapakmu tekan ning pati, aku belok pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo. Nggih. Bagong bali yo. Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mulai, nggih. Tak sangoni Pujo Basuki. Wah. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing gawa Petruk nggih. Pirae, Truk? 20. Ngapusi meneh. Seko kene ketok ya, Nyo. Yo. Duh, ora. Abang kok 100. Nah, seket-seket mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dumpong loro. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee, engko omongo nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak De Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae, isih. Caoban e. Wis padha mangkat to niki ngestakne. Nyuwun pamit jinun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngene iki. Thank you.
mbek marwa sing sang mangyat kurdo mangyat kurdo kota kaping iri kosang pinarwoso iri kosang pinarwoso Koko Prabu nggih ngampan ngaten menika kala wau anginipun badhe ngudari saestu angel ya pun kakang nyuwun ngapura yen nganipun kakang luput kalimput merga saka pokal gawe menungsa ing Mimbunata Ndarawati wekasan nyidra pustaka jamus miyang jimat lima sudo mugi-mugi kemawon dumawaing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kaliyan para Pandhawa wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa awit menawi tetiang kala wau sampun kedunungan pustaka jamus kelima sada mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijep wae ngranti suwe banyu sinaring ya muga-muga kresna Kakang Prabu nggih kula aturi nenggo dhateng ing rayi dhateng negari Ngamarta lah terus siadar tindak menyang ndi Werkudara nggih kadang Muyayi Punta gendongen kandinen supaya suwanan ing Karang Kadempel klebu Janaka lan Nekula Sedewa durung bali mengko diaturake wanan Kakang Semar Badranaya mergo ngerti yo nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap Kakang Semar kuwi jawatane Jawantah yo sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumraping negara Ngamarta yen pancen kaya mengkono aku ngestoke dawuh Kresna kakangku ayo pun kakang ya bakal suwan kersane Kakang Badranaya wah ayo tak dherekake Kresna kakangku Kakang Prabu kendel wonten garing Ngamarta yo Kresna Kaden Prayitna Semuriris Semuriris Eko Balik Kakang Semar nyoto kepala bener apa ing dadi ature pono kawan beto yen to kakang Nayantaka nandang rugo kakang Pandhawa wis kepareng suwanan ing Karang Kadempel ya mung kurang jangkep suwaning Pandhawa krana mindrane bendaramu ragil ya kuwi Sedewa sartane murcaning pustaka jamus kelima sada kakang Nayantaka kakang Semar aja kaya mengkono kakang tumuli wungu saka nggonmu nandhang ruga Kakang Semar Nata Ndarawati wis sowan nderekake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa wah dipol aja kaya bocah cilik Pandhawa ora bakal bisa tumangkar yen to tanpa Kakang Semar mula kowe waluya kowe waraso Semar Kakang Semar Arjuna ora bakal bisa urip yen to Kakang Semar ora tumuli waras sarta ora tumuli waluya nirmala temah jati jati temah mulya Kakang
Pak. Ndara-ndara wis sowan, Pak. Wis rawuh nang Karang Kadempel. Tangi, Pak. Maras. Mati, Mar. Loh. Idian ora. Anu, mari wong hurupe kleru kok, Tru. Kibote iki sok malik dhewe. Wong ngomong kok nganggo kibot ora. Bajetane lho, bajetan-bajetan ora. Ponokawan Petruk padha menengo sawetara. Ponokawan padha sawetara menengo. Kakang. Pandhawa Gotang. Wragil Pandhawa Bumira tawu sedewa bendaramu ora ana. Ya senajan kabeh mau lupute bendaramu Jodipati, nanging kabeh lakon kuwi adile ming dilakoni. Sartaning pustaka Jamus Lima Sada uga murca saka negara Ngamarta. Yen Kakang tansah nandang raga kaya mengkono kepiye? Gane pusaka bakal kondur marang Praja Ngamarta Kakang Nayantaka. Smareka Den Prayetna Samuriris Eka Balik Ong Titiyoni Gondoyoni Trisunya Purnomo Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti Nadyan rogo wustatan gelawat Parantini tasih kapireng pengadikaning poro pepunden Pandhawa Grayah-grayah itu ras semar Sigra wungu saking nindro katingal bombong penggaling sangyo poro Pandhawa Wahnata ing Dorowati Ratap adhi kula. Bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka Jamus Nyang Jimat Kelima Sada murca. Ndara kula Pandhawa Gotang. Wragil Pandhawa murca, Den. Monggo lek kula lara niku janjane kula gagas kalian gegayuhan kula. Yen kula kepengin bangun kayangan. Boten kok perkara papan sing magrung-magrung dumadi saking jamrut ergeni muti ora mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta imbane urip enten kayangan nanging kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepunden kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake sepira gedhening keluputaning punta sak kadang. Aku nyuwun pangapura benjang malih. Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung nggunakaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken. Mergi sak menika kathah telik Mangindra Jala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyoto, mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras, Gong. Wah, jan. Loh. Kok kaya gelo to Bapak Waras iki? Aku ora seneng ya Semar Waras. Karepku lara terus mulu men. Petruk aja rungokke omongane Bagong. Mula Kang Sangka kuwi aku mung nyadong timbalane Kyai Semar Badranaya. Ah, niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beto pustaka Jamus Lima Sada menika Nalendra Ndarawati miturut ngendikaning Kakang Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah niki dadi tanggung jawab sampeyan nanging dudu aku ingkang mboyong nggih ning wujude sampeyan sampeyan kudu tanggung jawab sing jalari iki kesae Ndara Sedewa sinten tindake Ndara Sedewa aku Ndara Werkudara ya sampeyan kudu wani nanggung perkarane. Sampeyan sing nundung Kang Rayi sampeyan ya kudu goleki. Nek pusaka-pustaka Jamus Lima Sada ora dugi teng Karang Kadempel, Ndara Sedewa ora kondur teng negara Ngamarta Pandhawa Gotang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta kula batalke kula mboten ajeng cedhak-cedhak kali para Pandhawa. Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo Rayi sampeyan Ndara Sedewa.
kentongan ora. Kok tok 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 tok. Kuwi jenenge nek cara iki sesek ya ngono kuwi, Gong. Ya saiki digawe apa jenenge garapan duduk jleng ngono kuwi ya ana. Ning nek gandeng nak tung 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 tung. Engko nek sesek banget. Wis lambat lambat ngono. Semar wis suara sih, Tru. Ha iya. Tur ndara-ndara Pandhawa nek karo Semar ya do wedi ya. Wedi kabeh. Ndara Sedewa kudu bali. Pustaka jaman kudu bali. Hei. Hei, Ndara Werkudara terus pucet. Jeranda, Ndara Janaka Melayu, Ndara Kresna Melayu. Sing wani kok Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ora tau lari-lari kok. Mula wae kendho. Maksude iki ora tau Melayu. Tru, akekmu iki lara lho. Wak tempiling tenan kowe. Anggere muni kalah rembugan kok ngethak. Dintosi teng ngriki, Den. Pun mang pitados mangke bakal padhang lalakone Kakang Semar Budrono. Iya Kakang Semar koden prayeno smoreres. Sanging risang mawe kandrung sabaran katulu wukir muyak mahayik saking jas baliwur. Wah iki lelakon ngebiye Werkudara sing prayitno ngati-ati kurasapun Kakang genahake kelawan siroyayi Dimas Yudipati nanging menakno permono jati. Yo kaya dawing Kakang Semar Kresna hakangkung istoke dawuh ana menungsa ing Mimbanata Ndarawati aja ngawu gawar ngawur. Kowe ing Mimbanata Ndarawati. Ngerti ya? Yen aku wis ngerti sapa to sejatine kowe, mula ora usah dadak kowe selak. Ayo, dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Aja klakon dosa aku ing bakal ngruwat kanan kananmu. Lho. Kowe ing mestine kudu tak ruwat, kowe kudu tekaning pati, kowe sing kudu sirna. Wah. Wah, sing obah-obah katentreman negara Ngamarta. Aku
aku kadang ngutu Andarawati. Wah, ora sandata kakian gunung tanpa gunung. Wah. Kancing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung jagat paisan ing ubotor wayah toro jagat Werkudara sing rawa birawa wae ora kuwagang nandingi Nata Ndarawati ingkang bari marang panguwasaning Nata Kresna. Ya apa ndak kira aku kalah karo kowe? Ora ana ingkang kudu mapakake kridhampu jawabmu Nata Ndarawati. Ayo kowe apa aku sing tekaning mati Kresna? Saking godha sang Kurukula yen namung dosa sang Sri. Ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang padha-padha ora bakal tak tinggal loncat. Aja ngejokke dulurmu jadi mati. Ayo kowe tandangana kridhaning Nata Ndarawati. Aja umuk, aja kumalungkung. Aku ora iso nyenake kelawan kowe. Trima kukut jagatku. Ayo yen mancen kowe wani kene tandangi legane ati kowe mati dening aku kowe keparat. Maksudnya piye maksudnya? Kene le nontone wis mempeng kok mati dening aku. Kok mundur? Petro Nun golek jago kula gadah. Ning istuwa. Jago apa? Pitik to. Wudu. Jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae. Kae didoya Petro. Lah sinten? Golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge. Golek ki ya golek tegese ngupaya budidaya. Oh nggih. Teng pundi? Wis kowe ngetutke aku wae. Oh nggih, monggo kula dhiaken. Iya, Petro. Lunga kayang nek kowe. Wong diseseke kok marah arep disuwuk. Nah wong ya ora dong aja tok nesoni apa Petro. Subscribe ngono. Sinten iki? Pendhita ning tengah alas. Iki sapa Petro? Lah mboten ngerti wong sampeyan takon karo sampeyan kok. Nuwun sewu sinuwun paduka ngupaya dateng sinten. Kowe sapa panemban? Kula pandhita kliyang ngabur kanginan mendung kebarateneng mundi dawaipun mriku papan dunung kula. Kula pun begawan dewaning rat. Begawan dewaning rat inggih. Paduka wigatosipun menapa? Aku kekalangan malaya. Ngupaya jago mergo aku duwe mungsuh ingkang digdaya dewaning rat. Yen mancen kowe brahmana mesthine kowe nglakoni apa ngrame tegesin tetulung marang sak pepadaning
urip mau ning alam padang mongko tanpa pamrih. Coba yen pancen kowe niat tulung karo aku lan nglakoni topo ngrame aku tulungono menapa ingkang gedah kula tindakaken. Tak kira mung kowe ingkang sak timbang sak bobot lawan mungsuhku mengsah panjenengan sinten. Wujute kaya aku, memba rupa kaya Nata Ndarawati, nyidra pustaka jamus miyang jimat lima sada. Yen kowe bisa ngrebut pustaka jamus miyang jimat lima sada, mateni mungsuh sing madha rupa karo Nata Ndarawati, kowe nyuwun apa bakal tak paringi? Ingkang nami tapa ngrame menika mboten kepengin pikantuk leliru menapa kemawon sinuwun. Menawi paduka paring dawuh mekaten kula ingkang badhe temandang karya, mara mangkaten inggih ngestaken dawuh. Tuwa sapa? Begawan dewaning rat Sinuwun Ndarawati ya dasar para nyata. Kowe ingkang nyidra pustaka jamus jimat lima sada. Mbok balekake apa ora? Ora bakal tak balekake mungsuhmu aku klakon mati dening aku tinjung akhirat. Ruket keket ngenyo alok bitu tomo bindo wulewati nenggi Nata Ndarawati miwah sang topo begawan diwaning rap kemarengking jawa tokoyo setelah tulis sing kekaliro ical wujuting Nata Ndarawati wente sang pandio benari durgo miwah sang begawan diwaning rap nenggi bali jatining wujud oragil pandowo bambang setiwo wah